Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa an'im ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh bini sepuh Bapak Ibu jamaah ingkang mugi-mugi tansah dirahmati Allah, mas-mas, mbak-mbak, adik-adik jamaah pengaosan malam Kamis Masjid Darul Muslimin ingkang mugi-mugi tansah pinaringan rahmat sayyidahipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita ing dalu punika taksih dipun paringi rahmat sayyidahipun Allah. Alhamdulillah Allah taksih maringi kesempatan dumateng kita sami sehingga kita saged nglajengaken pengaosan rutin ing dalu punika kanthi boten wonten ananging satunggal punapa. Kita nyuwun dumateng Allah mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang bermanfaat, ilmu ingkang barokah. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, boten kraos sekedap malih niki pun malam Kamis. Tinggal beberapa dinten malih insyaallah kita badhe mlebet bulan suci Ramadan. Sehingga ing dalem punika insyaallah kita lajengaken malih fikih Ramadan, terutama fikih puasa. Amargi fikih siam menika luas nggih pembahasanipun, luas apa malih berkaitan kalian apa hal-hal yang baru, hal-hal yang kontemporer, sehingga penting sangat kita mangertosi hukum-hukum ingkang berkaitanipun kalian ibadah fikih puasa. Kita berharap mugi-mugi kanthi kita belajar fikih puasa, fikih siam, mugi-mugi ibadah puasa kita sami menika semakin berkualitas, semakin sesuai kalian tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ini sampun kita bahas ingkang kaitanipun persiapan ibadah hati, arupina apa? Niat, persiapan iman, persiapan ati lan manah, persiapan inggih menika taubat lan istighfar, persiapan doa. Dan ingkang ing dalem menika kita badhe nglajengaken persiapan inggih menika persiapan ilmu ingkang wonten kaitanipun kalian ibadah-ibadah ing wulan suci Ramadan. Kalau ini sampun kita bahas maknanipun siam nggih. Maknanipun siam, pilih siam punika maknanipun secara bahasa menahan. Niku makna secara bahasa. Sedangkan makna secara istilah pilih
Puasa menika maknanipun beribadah kepada Allah kanthi napa Pak? Kanthi menahan ngempet nggih dahar lan ngunjuk, menahan dari hal-hal yang membatalkan puasa dipun wiwiti saking terbit fajar ngantos terbenam matahari. Menika ingkang kedah kita tanamaken wonten manah pilih ibadah puasa menika kedah dipun landasi mencari keridhaanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng hukum puasa kita sampun mangertosi bilih napa Pak hukumipun wajib. Wajib kanggenipun tiyang Islam ingkang tentunipun sampun terpenuhi syarat-syarat ibadah puasa. Lan ing dalu punika badhe kita bahas permasalahan ingkang penting sangat Bapak Ibu berkaitan kalian fi hukmi siyamil marid wal musafir. Hukum puasa kanggenipun tiyang ingkang nembe gerah lan nembe dalam perjalanan utawi musafir. Niku wonten hukum khususipun. Wal maridu ala qismaini, pilih orang yang sakit menika terbagi menjadi dua macam. Nah, ini penting kita mangertosi boten setiap gerah menika boleh untuk tidak berpuasa. Memang secara asal ayatipun wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra. Dan barang siapa yang sakit atau berada dalam keadaan safar kemudian tidak berpuasa, maka mengganti puasa di hari yang lain sejumlah hari yang ditinggalkan. Niki nedahaken pilih tiyang ingkang sakit lan musafir hukum asalnya adalah mengqadha. Mengqadha niku napa? Dipun saur utangipun. Niki hukum asalipun. Dados mboten kenging tiyang ingkang musafir gadhahi utang poso terus ujug-ujug nggih Pak nggih tak mbayar fidyah we. Nah, pilih sik rak gampil terusipun. Terus kedah kita mangertosi pilih hukum asal orang yang sakit dan musafir menika mengqadha, mengganti puasa di hari yang lain. Kejawi para ulama menjelaskan kecuali sakit yang menahun. Sakit menahun niku napa? Sakit ingkang nggih tidak ada harapan untuk sembuh, Pak. Sakit ingkang parah, sakit terus menerus, sakit menahun. Contohipun apa, Pak? Stroke. Contoh maling mungkin apa? Kanker ingkang parah. Lah niki para ulama menjelaskan tiyang ingkang sakit menahun, sakit terus menerus lan boten mampu berpuasa, mila kewajibanipun membayar fidyah.
Napa Pak Bu? Membayar fidyah. Lah mari nggih sakit terus, sakit menahun tahunan nggih. Sehingga mboten wonten kesempatan kangge nyaur utang siam. Dadi yang ingkang sakit keadaanipun makaten sakit yang parah, sakit menahun, sakit terus menerus, tidak ada harapan sembuh, mila napa? Mila membayar fidyah. Membayar fidyah sesuai napa? Sesuai dengan hari yang ditinggalkan. Setiap 1 hari boten siam mila maringi makanan 1 orang miskin. Lan para ulama jelasaken pilih fidyah niku saged napa Pak Bu? Saged. Fidyah niku saged dengan cara napa? Mengundang orang-orang miskin untuk makan, untuk dahar di rumah. Contohipun tiyang ingkang boten siam selama sebulan penuh. 3 dosa pinten Pak? Nah, cara membayar fidyah saged napa? Mengundang 30 orang. Lajeng apa Pak? Lajeng dipun undang dahar wonten griya, nah niku termasuk membayar fidyah. Utawi saged berupa nasi ingkang sampun dipun nasi kotak nasi kotak ingkang pantes enten nasinipun ingkang enten laukipun, nah niku sae dipun bagiaken ngoten niku nggih termasuk membayar fidyah. Saged arupi makanan ingkang sampun mateng nggih. Semanten ugi para ulama menjelasaken fidyah nggih saged arupi uwas. Dados bahan makanan mentah nggih. Uwas, nah niku napa? Para ulama jelasaken pilih 1 hari boten siam, sedinten boten siam niku fidyahipun pinten? Rub'ul sa'. 1/4 sa'. Pinten Pak? 1/4 sa'. 1/4 sa' meniku menawi dipun dadosaken kilogram. Para ulama memperkirakan nggih pinten, Pak? Sak sok niku kan 2,5 kilo nggih. Sak sok niku 2,5 kilo. 1 sok 2,5 kilo. Berarti 1/4 sok pinten, Pak? Sekitar pinten? 6 ons. Pinten, Pak? 6 ons. Niku napa? Perkiraanipun. Dados anggenipun tiyang niku mbayar fidyah saged arupi makanan matang nggih. Contonipun nggih nasi bungkus nggih saged. Ingkang terpenting nasi bungkus ingkang nggih pantes nggih enten laukipun, enten sayuripun, nggih damel nasi bungkus pinten Pak? Boten siam 3 dosa dinten nggih damel nasi bungkus 3 dosa. Saged dipun bungkus napa saged dipun paringi kotak nggih, nasi kotak bae nasi kerdus nggih. Lan saged ugi napa Pak mengundang makan di rumah. Kados ini Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik niku biasanipun nggih nalikanipun sampun sepuh sangat lanjut usia, Anas bin Malik mengundang fakir miskin untuk dahar wonten griya dalam rangka apa? Membayar fidyah. Dados kesimpulanipun Bapak Ibu pilih tiyang ingkang sakit parah tahunan, harapan sembuhnya kecil ngoten nggih.
niku napa? Niku membayar fidyah. Semantan ugi para ulama menjelaskan wa mislu dalikal kabirul ajizu anis saum. Dados ingkang bayar fidyah niku napa? Pindah sinten? Tiyang ingkang sakit menahan nggih, sakit parah. Nomor kali sinten? Tiyang ingkang sampun sepuh sangat boten kiyat menawi siam. Berat sangat menawi siam. Dan iki tiyang ingkang sampun sepuh sangat boten kiyat siam, berat sangat nggih, niku nggih sami membayar apa Pak? Fidyah. Niku menawi mampu nggih. Caratanipun apa? Menawi mampu membayar fidyah. Nggih. Menawi boten mampu nggih mangke malah istilahipun pikantuk zakat fitrah. Nggih. Dados bayar fidyah niku kanggenipun tiyang ingkang mampu. Menawi boten mampu malah mangke berhak mendapatkan apa? Zakat fitrah apa zakat mal. Niku dua golongan yang membayar fidyah, sakit menahun mau sakit parah, sakit terus menerus, lajeng napa tiyang ingkang sampun sepuh. Lajeng wonten pertanyaan Bapak Ibu, menawi sampun sepuh lajeng pikun. Nggih. Menawi sampun sepuh lajeng pikun. Pikun niku nggih menawi ngendika nggih nglantur ngalor ngidul. Nggih. Boten saged dipun pahami, sering lalen nggih. Istilahipun kita mangatosi bener-bener pikun. Lah niku napa wajib kita bayaraken fidyahipun Bapak Ibu? Wajib boten? Wajib boten Pak? Wajib boten Bu? Ingkang sepuh sangat lan ditambah pikun. Para ulama jelasaken menawi tiyang sepuh lan sampun pikun mila niku napa boten wajib kita bayaraken fidyahipun. Alasanipun apa? Alasanipun bilih ibadah siam niku wajib kanggenipun tiyang ingkang berakal. Ingkang napa Pak Bu? Berakal. Lan tiyang ingkang sampun sepuh, sampun pikun niku nedahaken akalipun pun berkurang. Sehingga para ulama jelasaken nggih, pilih siam tidak wajib bagi orang yang pikun. Sehingga napa? Boten wajib kita bayaraken apa? Fidyahipun. Karena napa Pak? Kehilangan ini nggih akil nih kan, enten Islam akil balik. Dan ini mboten akil. Sehingga napa mboten kita bayaraken fidyahipun. Nah niki. Lajeng Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, jenis tiyang ingkang sakit nomor kalih niku ingkang sakitipun masih ada harapan sembuh. Sakit tipes, napa sakit corona niku nggih tesih harapan sembuh nggih. Sakit tipes, sakit demam berdarah, nggih. Sakit demam panas, nggih. Nah niki enten tiga keadaan Bapak Ibu. Sakit yang masih ada harapan sembuh, nggih. Niku wonten tiga keadaan. Ingkang sepindah, golongan ingkang sepindah, menawi gerahipun niku mboten dadosaken napa
boten dadosaken tiyang berat anggenipun siam, lan menawi siam boten membahayakan. Jadi golongan yang pertama adalah apa? Orang yang sakitnya tidak memberatkan jika puasa dan tidak memadaratkan. Mila para ulama jelasaken pilih piyambakipun tetap wajib berpuasa. Alasanipun apa? Alasannya karena sakitnya tidak memberatkannya dalam berpuasa. Karena sakitnya tidak membahayakannya jika berpuasa. Sehingga sakit napa kemawon ingkang boten memberatkan, ingkang boten membahayakan, niku taksih wajib napa berpuasa. Contohipun sakit napa Bu? Pilek, batuk, gatel maneh nggih, panu lho rek. Kebeler sekedhik nggih. Nek mumet napa pripun, Pak? Mumet. Tergantung mumetipun nggih. Nek mumet biasa itu wajib nggih. Nek menawi mumetipun pun berat sangat. Kan enten ingkang mumet berat sangat. Migren nggih, Pak nggih. Migren. Sehingga pun berat sangat. Nah. Sehingga kesimpulanipun golongan yang pertama apa Pak? Sakit yang tidak memberatkan dan tidak membahayakan, maka tetap wajib berpuasa. Nomor kalih inggih menika sakit yang memberatkan. Terus apa? Menawi siam niku memberatkan tapi tidak membahayakan. Terus enten sakit ingkang jenisipun apa Pak? Menawi siam niku memberatkan sangat, ning menawi siam boten membahayakan. Maka puasa hukumnya makruh. Napa? Makruh. Kanggenipun sinten? Kanggenipun tiyang ingkang sakit menawi siam memberatkan. Ning boten membahayakan. Niku napa Pak Bu? Hukumipun apa? Makruh. Makruh menawi napa berpuasa. Sehingga langkung sae napa? Boten berpuasa. Niki menawi sakitipun memberatkan. Saenipun boten siam. Amargi menawi siam hukumipun makruh. Nggih. Napa sebabipun kok makruh Bapak Ibu? Sebabipun amargi sampun pikantuk ruksa, sudah dapat keringanan dari Allah kok tidak diambil. Nah niki nggih. Amargi Allah menika remen dumateng tiyang ingkang menawi dipun paringi keringanan syariat lajeng dipun pendhet. Nah niku Allah remen. Menawi napa keringanan saking Allah niku dipun pendhet. Ruksahipun dipun pendhet. Niki napa Pak Bu? Golongan nomor kali. Nomor 3, menawi sakitipun memberatkan ditambah napa Pak Bu? Membahayakan. Ini sakit yang jika berpuasa malah membahayakan, maka puasa baginya hukumnya napa Pak Bu? Hukumipun haram. Terus kanggenipun tiyang ingkang sakit lajeng dipeksa siam niku hukumipun haram. Amargi tiyang menika boten kenging mencelakakan diri sendiri. Wala tulqu bi
ila tahlukah, dan janganlah kamu jerumuskan dengan tangan-tanganmu sendiri ke dalam jurang kebinasaan. Jangan berbuat hal yang membahayakan diri sendiri. Kanjeng Nabi ngendika, la dharara wa la dirar. Tidak boleh berbuat sesuatu yang membahayakan diri sendiri atau orang lain. Justru enten yang apa Pak? Keadaan tiang niku nembe gerah lajeng menawi siam niku malah hukumipun haram. Niku kapan? Menawi sakitipun menawi dipun peksa siam justru malah membahayakan. Itu hukumipun apa? Haram. Contohipun apa Pak Bu? Contohipun pun sakit terus dipaksa apa Pak? Dipaksa siang mungkin malah diopnam ke rumah sakit. Nah niku nggih, malah dipun diopnam ke rumah sakit malah bahaya. Nah, kapan tiyang menika saged mangertosi niki membahayakan apa boten menawi siam? Para ulama menjelaskan wa yu'rafu dararu shaum 'alal maridi imma bi ihsasihi bid-darari bi nafsihi. Dados tiyang niku mangertosi iki nek aku poso bahaya napa mboten niku nggih ingkang saged merasakan nggih tiyang ingkang gerah menika. Rasakan iki nek tak peksa poso iki bahaya. Malah ngeblak, malah napa? Malah mungkin digotong ke rumah sakit nih. Nah niki hukumipun haram puasa. Semanten ugi nggih tiyang niku mangertosi menawi siam niku berbahaya napa mboten kanthi napa Pak Bu? Keterangan dokter. Napa? Keterangan Pak dokter. Nggih, niku nggih dados menawi dokter pun maringi keterangan, Pak niki nek poso malah bahaya. Sakitin jenengan malah parah. Nah niku apa? Mboten kenging siam. Lajeng Bapak Ibu ingkang dihormati Allah, berkaitan kalian tiang ingkang gerah. Pilih tiang ingkang gerah niku napa? Enten ingkang secara asal napa Pak Bapak? Mengqadha nyaur utang siamipun. Kejawi sinten Pak wau? Tiang ingkang sakitipun terus menerus sakit menahun. Nah, kapan tiang menika kedah napa? Kapan tiang niku nyaur utang siamipun amargi riyin nembe sakit? Nggih tentunipun nyauripun menawi sampun apa napa? Sampun sehat. Contonipun wulan siam menika sakit sewulan. Enten ingkang sakit sewulan penuh, Pak. Lajeng wulan Syawal niku sembuh. Ya, berarti napa? Kewajiban nyaur utang nggih niku menawi sanalikanipun sampun sembuh wulan Syawal. Nyaur utangipun. Ananging menawi tiyang niki, Pak, tanggal setunggal Ramadan ngantos 3 Ramadan niku sakit. Nah Pak Bu, sakit. Ternyata hari terakhir bulan Ramadan menika sedo, meninggal dunia. Dados dereng sempat sembuh Pak, meninggal dunia.
di Ramadan yang terakhir, belum sempat sembuh. Mila para ulama jelasaken pilih tiang menika boten wonten kewajiban mengqadha, boten gadai utang puasa. Terus apa baru kita kembali malih pilih tiang ingkang napa? Tiang ingkang gerah lan dereng sempet nyaur. Dereng sempet nyaur niku napa Pak Bu? Belum sembuh sudah meninggal dunia. Contohipun tanggal 1 Ramadan sakit dan tanggal 30 Ramadan terakhir itu meninggal dunia. Maka para ulama menjelaskan dia tidak punya hutang puasa. Tidak ada kewajiban mengqadha nyaur poso mboten enten. Amargi napa? Amargi piyambakipun napa? Belum sempat sembuh sudah meninggal dunia. Tidak ada kesempatan untuk napa Pak? Nyaur hutang. Ning benten menawi tiyang menika contohipun tanggal setunggal menika napa Pak? Sakit. Sampai akhir Ramadan sakit. Alhamdulillah tanggal kalih Syawal Pak Don niku nggih sembuh Pak. Sembuh tanggal kalih Syawal sembuh ngantos tanggal 11 Syawal niku sembuh Pak. Nah ternyata tanggal 11 Syawal meninggal dunia. Lan nalikanipun sembuh di bulan Syawal, kiyambakipun menunda untuk nyaur siam. Amar kita sekatah napa Pak? Sekatah jajanan bakso nggih. Ada sekatah gongguan. Sebelum gongguan dados rengginan. Nek menawi pengroti pentas kan ganti napa? Kerupuk napa rengginan ngoten nggih. Lah niki tiyang ingkang nunda nyaur siamipun padahal pun wonten kesempatan nggih. Nah meninggal dunia maka meninggal dalam keadaan nggadahi utang siam. Amargi napa Pak? Pun sempat sembuh ning boten segera napa Pak? Nyaur siamipun. Benten menawi kasus ingkang pertama wau nggih dereng sempat sembuh sampun napa Pak? Meninggal dunia. Mila enggak ada hutang puasa. Nah, sing nomor kalih niki napa? Iki ambakipun sampun sembuh ning diutunda-tunda bayare kosong kok dhisik nggih kedahuluan meninggal dunia. Berarti meninggal dalam keadaan apa? Nggadahi utang siam. Lah Bapak Ibu menawi tiyang niku nggadahi utang siam, lha niki pripun? Para ulama menjelaskan sesuai hadis-hadisipun Kanjeng Nabi, mila ahli warisipun keluarganipun niku saged nyauraken. Nyauraken apa Pak Bu? Hutang puasa. Aku tak poso, nyaurke hutang bapak atau ibu ingkang gadhe utang puasa. Bahkan para ulama menjelaskan membayar hutang puasa niku saged apa Pak? Saged dibagi-bagi. Saged dibagi contohipun tiyang ingkang gadhe utang siam niku 3 dinten dibagi. Si A gangsal dinten, si B gangsal dinten, si C gangsal dinten niku hukumipun putih. Malah napa niku terasa ringan.
Bahkan para ulama jelasakan apa Bapak Ibu, jelasakan hukumnya apa? Meskipun bukan kerabat, bukan keluarga, juga boleh membayarkan hutang puasa. Sederekipun, rencangipun, hukumnya boleh. Karena Nabi menyamakan hutang puasa nggih sami kalian hutang arupi arta. Hutang arupi arta niki tiyang sanes niku angsal mawon membayarkan hutangipun, Pak. Sehingga hutang puasa niku saged dipun bagi nggih ingkang nyaur sinten kemawon. Lan selain kerabat niku nggih angsal nyauraken hutang puasa menika. Niki napa Bapak Ibu berkaitan kalian apa? Tiang ingkang sakit. Lajeng berkaitan kalian apa Bapak Ibu? Berkaitan kalian musafir. Tiang ingkang nembe safar dalam perjalanan niku mboten wajib napa? Mboten wajib siam. Ananging mangke mengkodok mengganti di hari yang lain. Nah, para ulama niku membagi nalikanipun safar, nalikanipun berpergian niku ingkang sae tetep siam apa mboten? Pripun Pak Bu? Kita nembe teng Jakarta numpak bis napa numpak pesawat napa numpak kereta sik sae napa Bu? Tetep siam napa mboten? Oh, Pak. Tetap siam nggih. Para ulama menjelaskan tergantung keadaan lan kondisi. Menawi tiyang ingkang berpergian safar nggih, siamipun dadosaken kiyambakipun ngraosaken berat sangat. Mungkin malah lemes, malah geblak, malah semaput. Niki ngoten nggih Pak nggih. Terus kan napane zaman rumiyin nggih. Zaman rumiyin kan melampah. Nek safar niku melampah. Numpak unta nggih, kathah ingkang melampah. Nah, para ulama menjelaskan menawi safar nggih, safaripun menawi siam niku ngraosaken berat sangat. Mira para ulama menjelaskan maka haram baginya berpuasa. Kapan Pak Bu haram berpuasa bagi orang yang safar? Jika safarnya itu memberatkan sekali. Karena Nabi dahulu pernah bersabda nih, napa wonten salah satu galipun hadis enten tiyang ingkang nekat siam Pak, padahal kondisi ini pun berat sangat, ning nekat siam sehingga malah lemes, malah digotong tiang kathah, malah ngerepot nih tiang kathah. Safar dalam peperangan Pak. Nah, Nabi ngendikan apa? Ulaikal usah. Mereka adalah orang-orang yang durhaka. Mereka orang yang durhaka. Niki sinten? Tiang ingkang safar berpergian lan safaripun niku ndadosaken apa Pak? Berat sangat menawi dipun peksa siam. Wonten hadis lajengipun nggih sanesipun Nabi ngendika laisa minal bir
Laisa minal birri asyamu fi safar. Bukan termasuk kebaikan seseorang yang tetap berpuasa ketika safar. Niki kangge napa Pak? Pindah malih niki menawi keadaanipun memberatkan sangat. Berat sangat kok tetap siam. Nah niki napa hukumipun haram nggih mboten angsal. Nomor kali safar berpergian ingkang ngraosaken berat ning boten berat sangat Pak. Bentenipun napa kali nomor kali niki? Nomor setunggalipun napa? Berat sangat. Nomor kali napa? Berat. Ngraosaken berat ning boten berat sangat. Mila para ulama jelasaken makruh. Napa Pak Ibu? Makruh menawi napa? Tiyang niku ngraosaken berat dalam perjalanan kok berpuasa maka hukumnya makruh. Alasanipun makruh napa Bapak Ibu? Amargi Allah sampun maringi keringanan menawi tiyang ingkang perjalanan niku angsal mboten siam pun diparingi keringanan kok mboten dipun pendet. Niki nomor kali napa? Menawi ngraosaken berat ning mboten berat sanget. Sing berat sanget niku kan haram nggih. Nah, niki kang berat niku dipun makruhaken. Keadaan nomor 3. Napa Bapak Ibu? Menawi perjalananipun niku boten memberatkan. Nah niki nggih kata sapunika Bapak Ibu perjalanan ingkang boten memberatkan, naik pesawat utawi naik kereta eksekutif ya kados siam biasanipun nggih. Lah niki para ulama menjelaskan maka yang lebih baik napa? Yang lebih afdal adalah napa Bapak Ibu? Tetap berpuasa. Niki kanggenipun sinten Pak? Tiyang ingkang berpergian lan siyamipun boten memberatkan. Maka ambil yang mudah. Kalau yang mudah tetap berpuasa, maka yang lebih afdal berpuasa. Napa malih menawi kraosaken kok nek malah duwe utang, malah nyaur mengke malah abot. Nah ngoten nggih. Ini malah nyaur kiambak di Ramadan malah nggadahi tanggungan, nggadahi napa Pak? Hutang rasa berat. Mila napa? Saged kemawon tiyang niku tetap berpuasa ketika berpergian menawi napa? Menawi perjalananipun boten memberatkan. Niki Bapak Ibu nggih, dados puasa ketika dalam safar hukumnya enten pinten? 3. Kapan Pak haram? Menawi berat sangat. Dan kapan makruh? Menawi ngraosaken berat. Ning mboten sangat nggih. Lan nomor 3 napa? Lebih afdal, lebih utama tetap berpuasa menawi perjalananipun mboten ngraosaken berat. Amargi Nabi niku nggih pernah Pak, pernah nalikanipun perjalanan Nabi tetap berpuasa. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah. Lajeng pembatal puasa. Ini penting sangat. Ingkang kedah kita mangertosi Bapak Ibu,
pembatal-pembatal puasa niku kan secara asal napa dahar lan ngunjuk menawi dipun sengaja niki nggih ingkang batalaken apa Pak? Siam dengan sengaja, sehingga tiyang ingkang dahar lan ngunjuk niku mboten dipun sengaja mila siamipun boten batal. Amargi boten sengaja nggih. Kesupen nggih. Ternyata piyambakipun siam malah napa dahar niku napa boten dipun sengaja. Lajeng wonten permasalahan ingkang penting Bapak Ibu menawi vaksin di siang hari bulan Ramadan niku posone batal mboten Bu? Batal mboten Pak? Menawi mengki booster nggih. Booster Sinovac napa Pfizer nggih. Batal mboten? Nggih. Jawabanipun mboten batal. Amargi napa? Amargi vaksin menika dipun lebetaken wonten pundi, Pak? Wonten urat nggih, pembuluh darah, wonten urat mriku, wonten otot nggih. Niku yang dimasukkan bukanlah makanan dan minuman. Sehingga vaksin di bulan Ramadan menika boten batalaken siam. Amargi boten termasuk tidak termasuk makan dan minum. Menawi tes swab pripun Pak? Tes swab disogok nika lho. Niku batal boten siamipun? Batal boten Bu? Mboten batal. Amargi napa? Amargi ingkang dipun lebetaken lewat hidung menika benda padat nggih mendhet sampel. Niku senes napa? Senes makanan, senes minuman, tidak mengenyangkan. Sehingga napa? Menawi tes swab Ramadan menika napa? Boten batalaken siam. Vaksin, tes swab, PCR, napa swab, napa rapid niku boten batalaken siam. Benten menawi ingkang dipun suntikaken niku jarum infus. Nah, napa Pak Bu? Infus. Batal mboten? Batal. Amargi infus menika kan makanan dan minuman. Ngoten nggih? Terus infus niku pengganti makanan dan minuman. Mila siamipun batal. Lajeng Bapak Ibu menawi Ramadan ajeng donor darah, ajeng bekam, niku batal mboten siamipun poso-poso bekam utawi donor darah? Batal enggak puasanya? Pripun Bu, Pak? Para ulama menjelaskan menawi bekam dengan mengeluarkan darah nggih, utawi donor darah dadosaken nggih badannya lemah, lemes, maka para ulama menjelaskan puasanipun batal. Niku menawi napa? Bekamipun utawi donor darahipun dadosaken badan lemah. Sehingga menawi tiyang niku bekam nggih mboten dadosaken badan lemah mila siamipun mboten batal. Ning kangge kehati-hatian
langkung sae bekamipun darah donor darahipun saenipun nggih wayah dalu mawon. Nah, ajeng bekam nggih niku nggih kehati-hatian. Ngoten nggih. Dados mengeluarkan darah niku sejatosipun nggih boten membatalkan puasa, Pak. Rapid tes dengan dipendet sampel darah. Niku boten membatalkan siang. Bapak Ibu jamaah ingkang dipurmati Allah Subhanahu wa taala, niku pembatal arupi napa? Makan dan minum dengan sengaja. Nomor kali napa Bapak Ibu? Berhubungan suami istri. Niku batal siamipun. Bahkan bayar kafarah. Kafarahipun apa? Memerdekakan budak. Saat ini mboten enten budak berarti napa Pak? Puasa 2 bulan berturut-turut. Nah, poso adalah 2 bulan berturut-turut. Menawi mboten mampu memberi makan 60 orang fakir miskin. 60 orang fakir miskin. Terus apa? Keluar mani, keluar sperma dengan sengaja niku membatalkan puasa. Ananging menawi boten dipun sengaja, mimpi, istilahipun mimpi basah, niku napa? Boten membatalkan puasa. Lajeng pembatal puasa salajengipun apa? Muntah dengan sengaja. Nah niki muntah dengan sengaja dipun lebokaken nggih drijinipun nggih. Nah, muntah dengan sengaja niku posonipun batal. Berarti menawi muntahipun boten dipun sengaja batal boten? Boten batal. Nggih, boten batal. Kejawi menawi muntahipun niku parah nggih malah sakit nggih, nah niku nggih langkung sae napa dipun batalaken mawon siangipun. Sawanten ugi Bapak Ibu pembatal siam niku napa? Haid dan nifas. Nggih. Haid niku membatalkan puasa. Nggih. Ajeng maghrib 5 menit sebelum adzan maghrib keluar darah haid. Batal mboten? Batal. Meskipun kirang pinten Pak Bu, gangsal menit bahkan kirang kalih menit mari basanipun ngoten nggih, niku batal siamipun. Berarti mangke wajib napa Bu? Wajib nyaur. Nggih, wajib mengqadha mangke di hari yang lain. Termasuk nifas. Ajeng adzan maghrib lairan. Nifas, keluar darah nifas niku nggih napa? Batal puasanipun. Bapak Ibu ingkang dihormati Allah Subhanahu wa taala. Pembatal salajengipun inggih menika hilang akal. Hilang akal niku saged karena gila atau pingsan. Nah, karena Bapak Bu gila atau pingsan. Wallahu taala a'lam. Menika beberapa pembatal puasa. Lan wonten perkawis ingkang dipun perbolehkan di bulan Ramadan kados dene sikat gigi niku hukumipun boleh ning ampun ngantos odolipun dipun telen nggih. Sikat gigi utawi mandi di siang hari ngademke nggih kok panas banget, elak banget lajeng napa siram angsal nggih. Semanten ugi ibu nggih mencicipi makanan nggih ngraosaken mengki terus dilepeh malih hukumipun boleh. Ning ampun ngantos mencicipi lan dipun telen. Nah niku nggih wonten angsal. Niku menawi mencicipipun nggih enten keperluan.
Ning nek menawi mboten enten keperluan nggih mboten angsal napa mencicipi. Nggih. Contonipun tangganipun masak. Nek masak, tak nyoba masakanmu yu. Ya, tak nyoba nggih sekedar nyoba padahal maupun dipun coba sinten ingkang masak. Mboten enten keperluan istilahipun. Nggih, mila nggih sesuai dengan keperluan, kebutuhan ngoten nggih. Amargi mungkin nek mboten dipun raosaken mungkin kasinen nggih Pak nggih. Utawi mungkin apa? Hambar. Kirang asin. Bapak Ibu ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang terpenting Bapak Ibu nggih menawi kita nindakaken ibadah siam ingkang terpenting kita siam niku boten namung nahan lapar dan dahaga. Boten namung nahan, boten dahar, boten unjuk. Ananging puasa ingkang berkualitas, puasa ingkang saestu niku napa to? Puasa anggota badan dari dosa dan maksiat. Dados ingkang siam niku nggih penglihatan, pendengaran, lisan, hati. Sehingga tiyang ingkang siam menika menawi siam nggih ampun ngantos mirsani melihat sesuatu yang haram. Contohnya melihat aurat wanita yang tidak halal, enten televisi napa sanesipun nggih. Nah niku berarti penglihatanipun, paningalanipun boten siam. Pendengaran nggih ngaten, menjaga pendengaran dari yang Allah larang, Allah haramaken. Sehingga tiang menawi nembe siam boten kenging napa? Mirengaken rasan-rasan. Senajan kita boten ngrasani nggih, ning nggih ampun ngantos napa? Senajan boten ngrasani, nggih menawi enten ingkang rasan-rasan, lebih baik kita menjauh daripada kita napa Pak Bu mirengaken tiyang ingkang nembe rasan-rasan, nembe ghibah. Senadyan ngrasani niku mboten batalaken siam. Dados tiyang kang ngrasani niku siamipun tetep sah. Ning saged ngurangi napa Bu? Pahala ganjaranipun iman-iman nggih. Sehingga tiyang ingkang siam nggih kedah jagi lisanipun. Ampun menghina, ampun mengejek, ampun berbicara kotor, ampun marah-marah, ampun ngrasani, niki ingkang berat. Mungkin kata sehingga Kanjeng Nabi dirasakan banyak orang yang berpuasa tapi hanya mendapatkan lapar dan haus saja, alias mboten pikantuk pahala. Terus kata tiyang ingkang siam ning mboten angsal napa-napa, mboten angsal pahala. Hanya dapat lapar dan dahaga. Napa sebabipun? Amargi anggota badannya enggak ikut berpuasa. Niki Bapak Ibu, mangke nggih menawi kita siam, monggo kita jagi kualitas ibadah puasa kita sami. Nah, para ulama zaman rumiyin Pak, kangge menjaga kualitas puasa, mereka para ulama ketika di bulan Ramadan memperbanyak sering di masjid. Sering di masjid, memperbanyak baca Quran, hatang-hatang apa, hatang-hatangaken zikiripun. Nek menawi sering teng masjid, niku mboten sempet napa? Mboten sempet rasan-rasan, mboten sempet marah-marah wonten masjid. Terus niku sebagian ulama nggih, para ulama niku
jagi kualitas puasa niku dengan banyak beribadah di masjid. Kita ingat ibu-ibu nggih, menawi kita kepanggih kalian si A si B, terkadang Mbak, aku nek ketemu si A si B mesti diajak rasan-rasan. Nah, niki nek wong sae nggih dipun kirangi ketemuanipun lagi poso-poso nek ketemu si A si B malah diajak napa? Nah, dijak ngrasani. Ini nggih, jagi kualitas ibadah siang. Semanten lagi ibu-ibu, bapak-bapak nih, kita ngijagi nih melatih kesabaran, ya ampun marah-marah, ampun nesu nih, poso-poso kok napa marah-marah, malah nesu nih. Berarti niku napa dereng saestu siamipun. Sehingga Bapak Ibu kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala monggo kita berlatih mangke mugi-mugi ibadah puasa kita sami menika berkualitas, bener-bener ibadah puasa ingkang sae, ingkang membekas, ingkang maringi pengaruh. Kita nyuwun mudah-mudahan kanthi ibadah siang menika dadosaken kita termasuk tiang-tiang ingkang bertakwa. Tiang-tiang yang bertakwa ingkang beruntung dunia lan akhiratipun. Maka dan Bapak Ibu mugi-mugi bermanfaat. Wonten kekiranipun nyuwun agungipun pangapunten. Panas Allah